Itu apa sih? Ambune kecing-kecing ini. Oh, kita bicara. Oh jadi penteleng itu melorotnya seneng nukok nih ragilem. Dan iki itu imam, iki jenenge ustaz tohir, imam nang mburi. Kok dong ora aku jenenge iki. Alah, bola pak. Kocok. Oke. What? Ya, cowok. Sik to. Arep apane ta aku iki jane? Wis to menengo arep kayak kejutan kok rewel. Kenapa? Ya apa ki? Tempe goreng lho. Ki? Dok goreng. Itu apa ki? Ambune kecing-kecing ini. Terasi bakar ini. Oh, kita bicara. Dadi wong lanang ora peka blas. Ngerti kok tangi sing wedok do pedhot. Sempake do bolong. Ngono anggere disambati wong wedok ngomongi ra duwe duit. Oh jadi penteleng itu melorotnya seneng nukok nih ragilem. Dan cowok. Kadangku berpikir kan mencari gantimu. Sekian lama ya aku menderita tetes air mata. Apa ki? Oh legan, cok nih. Jadi kami nang sekolahan pinter apa ya? Ya iya dong, gue gitu loh. Alah, lek pinter bapak kayak tebakan nih, sopora. Oke. Anak-anak ketek. Mana nang dhuwur wiwitan yo. Anak ketek arep muduk. Tapi nang sore anak macan. Piye carane ketek iso mudhun dengan selamat? Kayaknya apa bapak mikiri anak ketek? Mikiri anakmu gitu loh, masa depannya kepiye? Kondi loh pak. Nampilan yang ini iki kaya sembayang to. What? Tumben men sembayang. Apa ora panas pak? Cangkemmu iki. Wong setanmu iki. Wong kene iki direwangin jengkang jengke ngarepe imam kok padane karo setanmu. Piye to bapak ki? Apa ya oleh salat ning ngarepe imam? Lah ngapa? Wong boro-boro salate lho. Piye to bapak ki? Ora oleh lho pak salat ning ngarepe imam. Sing ora oleh sapa? Wong padha-padha sembayange. Nang ngarep dhewe sapa jal? Sing ngarep dhewe Pak Ustad to. Lah iya, kuwi jenenge imam. Kuwi jenenge Ustad Tohir. Apa enggak ngeyel imam to iki? Iku jenenge imam, Pak. Kuwi Ustad Tohir. Sampean mau salat jejer ora? Ya jenenge wong salat ya jejer to. Bentuke piye, Jal? Lha iki lho. Lha iki lho. Iki Ustad Tohir. Ya kan? Iki bapak. Ya. Iki imam. Terus iki sodik. Lah iya, sing ngarep kuwi imam. Iki itu
imam iki jenenge Ustaz Tohir, imam nang mburi. Kok dong ora aku jenenge iki. Alah, bola Pak. Kocok. Lu jajan tenggangi lu iki. Wih, dipangan sik. Engko bongko malah ora ning sing layan. Jane engke mangan bojo kok makan kirek ta. Yo engke mangan bojo to, tapi koyo kirek. Raimu iki. Apa ki? Setempe mentah kok bathuk kancane iki lho. Lah, ancen urung kober ngimbu kae. Ah, kok dimbu gedang kok piye? Gedeng aku. Oke. What? Ya, cowok. Wala Pak. Dino Minggu kok ning omah ae. Hah? Mbok dolan to Pak. Kayak wong-wong kae. Dolan nang endi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jar? Yo ngilangi stres to Pak. Ya ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lu ora stres. Pak, iya to Pak. Aku tadi stres ngomong karo bapak ki. Ya ben, kowe kono sing dolan sing stres. Boh lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Manung. Tante, lagi diomongin orang ya. Biarin aja, nggak usah didengerin. Rebut aja bojone. Bentar Pak. Eh, Bos, piye lebaranmu? Duit itu aja mbon entek nih. Sesuk wis butuh gadok. Itu kaya aku. Duitku entek iki lho. Kayak 2000. Kayak piye ki?